Alhamdulillah. Cih. Sestu nadala. Bayu pripun sinoman jati sari. Biasanipun joget meriki kok biasanipun. Ngaten. Cih. Pripun sinoman meriki matok nge. Matok. Iki sing arep joget. Manggolo, ayo ora manggolo kuwi sinoman. Sinoman. Cih. Ayo sinoman kene. Ayo. Domas rene. Gak domas iki pladen yo. Ya. Menika mik kula dipun paringi power ingkang ageng. Mereka Mas ingkang ageng di nggone sound system iki. Delik. Mas Son, ngen kula panjenengan paringi ingkang ageng, Mas. Kalian apa lektone niku? Wong Jawa. Wong Jawa. Ya jan apik tenan. Saestu menika Pak Intan. Kowe rene apa ora le? Cah bagus kali. Ayo cah bagus kali rene ayo. Ayo. Kudu. Ki mang yo nyambut gawe yo ayo. Wong Jawa kingkong sing ngiringi le paling penak. Paling penak ngono saestu. Nggih. Ora masalah Mas yo ora nggae klambi beskap ngaten nggih Pak. Mboten napa-napa, Cih. Apa-apa ki kena jenenge perias kondang kalon. Cih, saestu piyambakipun Ibu Sundayani. Saking Nova Salon, Cih. Di dalam pundi? Jalas Glonggong Dolopo Madiun. Tapi saking mriki. Radi sekedhik. Oh, radi sekedhik. Oh. Sedaya nggih ngeten menika? Cih, saestu. Piyantunipun menika? Cih, saestu. Grapyak semanak sumeh. Saestu menika. Kaya kondang saka Jatisari. Jeneng kondang Kaloko. Lah iya kene iki prias kondang akeh kaya neng-neng prias ingkang kondang. Anjir menika wonten Senes Dumas Manggolo sing jelas menika pocokanipun. Pocokan, pocokan. Heh, le kingko nak jenengan isone joget karo bapak sapa kene sing digawe? Bapak Sandiman. Ale Bapak Sandiman mangke diparingi arta nyatus-nyatus le. Nah dalah, kudu joget mulo. Tenan kingko ora bokong-bokongan. Saestu. Aku neng kene mur sak derma sambatan rapopo sing penting awakmu nyatus-nyatus-nyatus. 400 dadi bayaranku PNK. Pas. Saradan nggih. Nggih. Seneng? Remen? Remen. Mantene ayu napa ayu? Ayu. Ayu napa ayu? Ayu. Ayu nggih. Nggih. Sing ngrias menika lepiantune. Piyambakipun Ibu Sundayani. Saking Nova Salon. Wong kenae isih ayu, sik prigel, sik enom. Iki dandane mesti apik ngaten. Mesti apik, nggih. Mangklingi saestu menika. Alah jan mantan kakung wis sik prasaku yo ngono kae, mboso wis dadi mantan kaya ketok ganteng ngono to. Saestu. Mas Aan saestu menika. Padahal wis sering pake ganti klambi warna coklat ngene lho, Pak. Wis malih. Malih rupa. Nggih. Masya Allah. Lah kula pirsa dhek wingi kali sakniki pun bentene kathah sanget. Bentene kathah sanget mune. Sing wedok paring asma sapa Pak Anten Putri? Ingkang putri menika Mbak Indah Puspitasari. Ya Mbak Indah tenan. Indah saestu pokoke. Basa saiki ndek mbenke kaya ngono. Nah, saiki mencorong. Mencorong. Oh, saestu. Ora kleru lelehmu milih. Ora kleru lelehmu milih. Bener jan apik lehmu sunat pas. Ya ngono ta wong pawon? Cocok nggih. Cocok. Bener nggih. Nah, tak sawang neng kene ketok enggo namu ya kudu ndam mlebu e kok le. Apa maneh ki hawane nyedaki rendeng. Kudu antisipasi. Ora terima antisipasi Pak. Diatur ya. Kingko bres, kingko ratuman. Ratuman. Malah jregepi. Jregepi. Ya malah saya sengkut. Aku lagi roh manten, ki lagi mangklingi yo neng kene lho Pak. Tenang. Saestu. Manten lanan lagi dipoles. Lagi dipoles. Rambut dia lagi. Pon saestu. Ya Allah. Tenang di mamanya rung itu deh tak perkosa lho Pak. Oh no. Uhuy. Rene lekwe, jalan nangis sih, jalan nangis sih maju. Anjir sadar ngipung sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, alhamdulillah. Iki enek manggolo pocoan tapi regone yo larang tenan. Nyatus-nyatus niki. Ora masalah. Penginmu cucuk lampah sing joget karo penyanyine apa penginmu penyanyi joget karo kowe? Ayo piye ayo milih. Ayo milih. Penyanyine joget karo kulo.
penyanyine juga karo kowe. Nggih. Ya, sing mau pilih sing abang apa sing biru? Apa sing biru? Sing abang. Oh, sing abang. Abang abang mrene yo. Oi. Amudu nondo. Endang mrene yo. No. Balia monggo. Acah manggolan nduk. Njaluk mak goyangke. Ayo abang, ayo abang. Ki jane bajingan ana anu ki yo. Tukang kendang ki sing penak si jangka. Abang abang brene yo. Aku yang siti bang. Nyedit siti abang engko la kroso yo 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 yo. Iki pilihan pucah bagus. Abang-abang belum tentu legi. Enak toh paribasan. Abang-abang urung tentu legi. Tapi sing abang kuwi manis nak dipandeng ning ati. Nah, awakmu pengene noleh kiwa apa noleh nengen? Ngiwa. Ngiwa. Syakrak ngiwa krak. Nah, ngiwa krak le. Kowe pengen kenalan apa hanya salaman? Kenalan. Kenalan. Pengen tak tuntun apa kenalan dhewe? Dituntun mawon. Dituntun. Tangan ulurkan kanan. Nah. Piye re rasane dicekel penyanyi? Dredeg. Berarti awakmu sih asli Joko nak ditemek penyanyi dredeg amarga penyanyi iki wis blong le. Lah ngapa kok guyu? Lah penyanyine jek SMP lho iki. Ya sampun mana pisan Mas. Heeh. Kowe pengen tekok jenenge apa WA-ne? WA. WA. Berarti iki engko nak wis diwehi WA-mu lebokno WA-ne dhek ya. Bener? Nggih. Isa? Saged. Tenan? Nggih. Coba coba goyang ndelok lebokno. Lho, yo yo. Wis jan we. Edan tenan kok cucuk lampahe kok. Pengin lagu apa cah gandang? Boten ngertos. Ora ngerti, berarti kowe ra Jawa lagu ya, Le. Mundur. Wong ra Jawa lagu lho, Le. Mundur neh, mundur. Rene. Ketok iki meneng-meneng ya doyan lho iki. Aku tak gentung gentang. Kau aku mlebu lho ora mlebu lho. Rene lek maju. Aku tak gentung gentang. Walah lele bangetan aku ngene iki mur sak go golek dhuwit tok le. Tenan, bendina aku ki ya macul. Kowe pengen ora? Mboten. Biar penyanyi ini orang karo aku, biar penyanyi ini. Nah, biar aku tenan kok bunyi sasa. Biar penyanyinya aja lah lagu. Pengen no. Nah. Penyanyi itu rada agresif nggak tadi? Nah, ngono loh. Nah, pengenmu apa? Pengenmu apa? Yuh, yuh, pengenmu apa? Bocah kok lah lugu. Pengenmu apa, Le? Pengenmu apa? Eh, saya buri bisi rusuh aku mang rati kono. Oh, yuh. Masa? Kowe ya pengen ngono le. Tarian. Nah, kowe pengen lagu apa cah bagus? Manut. Dandut apa? Manut. Manut. Lagune. Lagu reo. Ati kendang ke yo. Oh ah. Ha tanganmu korop lilip-lilip. Oh ah. Ha-e, ho,
Ngono ya le ya. Nah, terus terus tanganmu koyok riokan, koyok melilit-melilit ngono kayak dadi. Ah, eh, ah. Ah, eh, ah. Iki lo lagune. Ayo le, ayo le. Heeh. Maju sithik. Ho ah, ho eh. Ho ah. Melilit le, melilit. Melilit le. Melilit. Iso ngrangkul? Iso ngrangkul? Iso ngrangkul? Tak warai. Hop. Ngrangkul penyanyi ini penuh dengan perasaan le. Masih bengi bos yang ngarep. Apa miring ah, dong? Orang awakmu nang lah. Jarang lo bu enten penyanyi. Orang enak lo jarang penyanyi kok yang ini ki ya. Angel, ngerangkulmu tangan loro apa pengenmu tangan siji le? Loro. Pengenmu. Pengenmu ngerangkulmu tangan loro apa tangan siji? Dua. Dua maju. Maju. Jaremu mampah kowe. Wis ditarik nah, tangan loro. Sik. Wis sak urunge wis dirangkul. Nggih. Disekseni karo wong akeh. Lah rangkul kaya apa sing nyekseni aku sik. Nah. Loh kok gerah piye? Oh. Ini. Ini. Nah. Carane ngrangkul kok ngene. Plek. Latihan. Iki latihane ngene iki. Le, jenengmu siapa? Amat. Mat, kingko nak enek kendang koyok reok. Kingko nak maju maju maju, mundur mundur mundur. Yang ngono ya le. Engko nak pas waktu goyang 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 le, yang melok goyang. Ya. Isa? Saget. Saget. Ditarik ketipu ke. Oh. Goyang le lulus rambut gotulanan goyang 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 dipraktekne saiki ya sik yo kene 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 nanti bingung kudu piye masuk Pak Eko sik sik hop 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 sik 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 manggolone iki ora apa-apa manggolone kita nafsu. Rumah saku Pak Haji mumpung ya kaya. Iki mbur geguyonan le tapi nafsumu ilang no. Nah kini maju. Nah we nak nafsu ya karo iki. Enje. Sing penak lagunya apa langsung ya. Yeah. Lagunya apa? Apa le? Wong pawon jalo apa? Jabualas. Yo tarik jabualas. Langsung bareng wong papat bareng joget nggih. Yuk jejer jejer yuk. Hoi. Sik. Ayo le joget karo penyanyi ne. Yo. Hoi, asik. Ae, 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 asik. Ayo le. Ho, asik. Yo. Asik ya. Yo. Kelingan manis esame. Bisa jual ini. Wis duwe bojo, ada gula,
semut nek rong rondo aja jengking yo le po api api belalang kupu kupu siap makan nasi kalau malam mimi susu oh menak tenan bocahe penak iso belajar kene koyo mau yo sumpah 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 wejar terus arep sehidup terus semat oh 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 Pak, sing di sing degawe iki kono apa sing kono ta? Ngasal to napa mboten? Ora. Kere-kere. Aje. Halah, ora nggawa dhuwit temen. Berarti you masuk. Masuk sih, moga. Alhamdulillah, moga. Awakmu pengen ngambung penyanyi ini ora? Melayu. Siapa melayu? Anjeh matur sembah nuwun cah bagus matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun diajeng intan.